udah sekolah sih ya pak. Jaluk sang ne pak, sekolah ibu pak. Sangu, semuk pikir duit tok ae. Nilai ulangan yang selawe jaluk sangu 10.000 besok. Pak. Wes, dino iki sangumu 1.000 ae. Pak, lah kok 1.000 sih pak? Iku mek entuk ngombe tok pak. Wes, 8.000 ya pak yo. 8.000. Wes 7.000 wes pak. 8.500. Wes 10.000 wes. 8.000. 5.000. 10.000. 10.000. Yes, pak, ini pak 10.000 pak. 10.000. Salah ngomong aku rere. Wes, ki, salah ngomong. 10.000. Lah. Loh, pak, bapak ini gak salah, tak? Bapak asli mintanya aku piro sih, pak? Petang ewu? Lah, kok iki mek sewu, pak? Sewu si jindil, pak, kok meneh, pak? Kok niku sak ngitung apa enggak sih? Sedo. Pes gini, pak jelas no, yo. Ki, iki piro? Iku sewu. Lah, nek sing iki? Sewu. Nek sing iki? Sewu. Tambah sing iki? Sewu, pak, sewu. Lah, sewu ping papat piro? Sewu ping papat 4.000. Lah, yo wes, ki, sangomu. Sewu. Yo sih, yo, 4.000 yo. Asik, 4.000. Wis aja jajan aku. Yes, yes. Yes, pak, aku tak butuh sekolah ya, pak. Kok telat ya, mi guruku aku, pak.